semuanya. Kami ucapkan selamat malam, selamat berjumpa dengan Kelas Nada. Putri Solo dasare kepara nyata pancen pinter hanglelewo dasar Putri Solo nganggo selendang pelangi sumampir ana udake cundung sakar maladi hati lan pantese mlakune kaya macan luwe sandal cincin penganggone triet-triet suarane kerlap-kerlip berliane dasar Putri Solo. Putri Solo dasare kepara nyata ireng manis kulitane keksa pose duwe yuk bersama dengan jalan bersama musra pancen pintar hanglelewo dasar Putri Solo nganggo selendang pelangi sumampir ana udake cunduk sekar melati hati lan pantese lakune kaya macan luwe sandal cincin penganggone triet-triet suarane kerlap-kerlip berliane dasar Putri Solo. Putri Solo yen yuda pipine ireng manis kulitane keksa
dasar putri Solo. Putri Solo yen guyuda ing ira manis kuliane ekso posing duwe teh bakudak yo teling singan katur bakti keluarga besar jelas nada campur sari bakti juragane sayur Mas Bayur bedil monggo Mas Agung Mas Grandong Bogel Mania Indonesia diparani oyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga dianteni oyo-oyo jarene wong wis teko kono Mas Agung Polo Tokenya Indonesia ayo Mbak Nik warna-warna pandang padi Nadia burung foto dewe tuko-tuko kamu musik terima burung semene ae Put. Iki keluarga besar jelas nada Mbak Nik, Mbak Tik, terus Bu Teguh, rawuh kabeh. Oke, nanti di absen satu Heeh. persatu kudu maju. Ya ta? Ayo, iki Bogel Mania Indonesia. Anyar koyoke iki. Sereng entuk kaos nanti cetakan kedua. Yo, lebokke Dik. Nano. Ya but Barang sampun pepanggilan Joko
masukannya nambahnya loh. Bola cokeknya Indonesia bersama tim Jelas Nada Lovers. Anjing. Ayo baik Mbak Yati. Terang Bacut tresno nanging ati kudu gawe lara iki bablas ke sesideman Tidak bisa.
Mengke Bu Agus ngersake ngundang anak kali prawan kali. Oke, baik. Sesede mancing terus ngundang anak. Ya. Nano. Yo. Nano. Neng apa sliramu teko segalaku Sesedeman Mas Dito. Spesial Mas Buntet Cici Asik. Orang ini lho pas no Mas Teh. Ya ati sesuk njaluk di Ya. Saya obas. Ngombe. Pak Slamet, Pak Sugeng monggo nyawiji. Nggih. Bos sayur iki. Pundi niki? Oh, Pak Sugeng monggo. Ya Allah. Mas Agus lagune apa Mas Agus? Jare ngundang anak. Pak Mas Sugeng. Ibu. Pak Sugeng, Enggak Pak beda, Sugeng. lagune beda. Bu Boten. Sugeng monggo. Oh, Ibu aja. Nggih. Yang penting Mas Agus nanti jangan lupa ya. Wah, Pak Sugeng menikmati kok. Lah nggih. Mas Agus ditunggu di sana loh Mbak Agus. Urip ya. ana kutha gedhe. Kowe tak tukoke. Omah saisine Bu Sugeng. Kowe apa wae. Sadyan sesedawan. Kowe tak tukoke. Oh, sejenenge Mas Las iki. Bek santaya sinarengan kata-kata campur sari jelas nada. Makan tergantung bagus. Bogel Mania Indonesia. Monggo Mbak Temang. Monggo Mas Bontet. Monggo Mas Mardi nyawiji mriki. Bek santayo pakai bablaske tinggal katersenan. Timun sigarane. Ayo ngopi bareng-bareng. Aku dange bocah bagus tambang joget sing kacos sekolah bisa lulus yen tumindak kok sing alus anak lanang
Marti yang punya alam segar. Jelas nada. Bagus. Monggo Mas Marti. Mas Pagi. Ayo Maijan yen ra kerja ora jajan. Mas Grandot Mas Agung.
tembang angen. Nggih, pripun Mas Bokel monggo. Niki gentosan kalih tembang kangen. Nggih. Iyo, jelas nada campur sari.
ada lembur spesial masuk ke busuk ke Mangga busuknya sekeluarga boleh. Serombongan boleh. siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiaku iso aduweni marang sang pitri Ugelwati yo Rasa kangen angin putih Kuangkat di saksi Upayani datang malin janji sepaya masuk ke monggo ayu prasna susah jero nek bahenku walah Terus antep rasa hatimu tresnaku tulus ning kalbu senadyan ngaru banyu saka tresnaku ra bakal
yen wis tresno ora bisa dipisahno. Terima kasih Mama cantik, luar biasa. Piyayi kok Yang ngiram. gayeng anggar busuk. Pasukan Fred Cikampoy. Mas Agus rombongan cikin monggo. Mas Wage pemain bergoyang.
to Mas, wedi po piye to Mas? Aduh klinciku Lawange apa mengo? mongko iku dadi klengen nanku iya mesilane bokel modar lho tenan untung bokelnya cerdas pak Iya, Bud. dindingan weng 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 sing sindane malah bicara-bicara Jawa tenan apa MC ini buatan bokel lah kancil bunuh diri Iki rasanya ben kaya neng anu Mas pinggir kali to ngopi seruput. Oke. Nah, ini suara manuk ngono lho Mas. ngalor itu tepung gelang mongke cilik ya kan Kloteng ter kloteng ter. betul saat dibayar pak soalnya kadung remuk kaya ini gatel kabeh sikil seneng Tak kukuri Mas. gue ini jengklong tok yang ini ya Tak kukuri. gue pernah ada jengklongnya ya aku nge-MC lagi nih gini lho kok jengklong Ora, kowe iki anu jane target iki sing single-single ngono. gue raga gatel loh nih Kak, Saibo bunga rasaku ini gatel ora Mas tak gak kukuri Mas. masa cangkem gatel loh kene iki lho yen bali bakal tak pondok gong i gong lah ngono lho Iki diagem malih. Ya. kena ora kok kok bocah kok ora diperkosa ae kena ora kok marai keri ae Apa dia keri Mas? aja marai ngono marai Ngobengi kota. asik Mas Ora, jenengan jogetnya malah kaya wong anyang-anyangan to Mas. iku anyang-anyangan dile mudeng pura dile iki Gile kok kaya anyang-anyangan. dile ya ngono kuwi cara cepet ngene iki lho Kok kaya kabotan manuk ngono lho jenengan kelek joget. manuk cilik jaremu Lah ya apa nembe nganu bisulen apa piye? ya ora nek dile ya ngene iki ya Rik ya dile musik karo sing joget iki Keri Ya sing penak ngono lho. oke Ora ngono, Bud. lu ngomong cak banter ke ono iki malah dicilikke kok ngene kecret bocah yo lu ngomong banter ke ono Pantes. Tak untir saya Mas, tak untir. Pak. Ben banter ngono lho. penting aku nyanyi karo Epa cekeli ae aku hah nyekeli udah joker kono lu lu ngomong etan Surabaya terus nih Bali rangon ini mangulon lu konyang Bandung orang ketemu terus aku ning Jakarta mas hop Ada joget, joget. kasih tau kayak jujur ya mas ganti ya mas ya korbannya skill iki lho dincek iki matane iki
Aku gak ero Mas. Wong mata ning kene ora ning kene kok. Nek iki jenenge mata kaki, mataku ning kene. Ngidak-ngidak kancane koyo pas sendal senengane kowe apa piye? Ora lho. Apa jale apa piye? Kene iki adi ya lho, mesti aja kaya ngono kuwi lho, Mas. Aku mau ngono kuwi lho. Ngono kuwi. Kurang ada lho para kirana sisan lho. Syukur rasane. Jebul ora ketemu. Oke. Jebul ora ketemu. Gak apa-apa antemi wae. Gak apa-apa. Kuwi tentara lho Aku seneng aku. Aku seneng nek diantemi. Tentara lho Gak Intel apa-apa. sinden. Marai ke mau engko sore ke Mas. Kuwi- kok sik tak cerita. piye? Senengane ndemok-ndemok penyanyi kuwi. Iya ampun. Sama kowe. Iya Jan. Anu Jan malah derak-rak kowe. turu karo penyanyi barang. Yo. Pengen ngerti sapa? Sekatel kabeh sikilku Mas. Padahal sing ngamong sing ki sing dicekel-cekel. Wis, was lo. Lucu ya, lucu. Kuwi sirahe bar kebalang botol kuwi. Lah iya to. Dibukane jahitan tok kuwi. Marsudi kan. Ding ngamanke demo kebalang karo aja. Oh, alah. Anu to, nge-grab to. Durasi apa kadung sepi kok. Ya wes sing nyanyi kowe ne, dang. Nyanyi yo. Dang, ngene. Dasare MC. Kok. Aku Nyanyi. Ah, Pak, nyanyi kowe. dhewe. Yo ditonton yo. aku mau MC foto di esok wis yo. Aku bagianku wis bar. Kok ngono penyanyi dhewe kono. Iya to. Kok apa-apa kepisan-pisan Lah iso. cah kae. Ngentel-ngentel pas juragan. Wah menang wis bayar. Wes Karepmu ngono lah. Ngemuk penyanyi seneng siji-siji Malah turu karo Fitri barang mau. Ayo. Sebantal. Iya, sapa kowe? Karo ke? Ayo, Tang. Pak, keterangannya pripun, Pak? Keterangannya jenengan pun maringi napa dereng? Sampun. Oh, kebanyakan gurau. Jangan kebanyakan bergurau, Mas. Jadi lagunya yang enak gitu, yang koplo gitu loh, Mas. Jebul ora ketemu. Ya. Hah? La jebulane rusak rusuk keburu nafsu yo mas saji seswa montang manting agate akeh aku dhewe kang kebanting
ludruk barang dadi tunggal lho Pak. Lah nggih niki Pak ketoprak ludruk nyanyi wis Mas pas lho. MC-ne Lah ya iki wis paketan lho Mas, ngono Kuwi iki apa siji? syukur ketoprak ludruk karo nyanyi. lah MC-ne Ya jaluk dhewe. Oh aku itu bagianku kok. Wes ta. Pak, matur nuwun lho Pak. Besok nanggap kula nggih sak rencang nggih Pak nggih. Mengke lak gayeng Pak. Mboten enten campur sari ngeten iki Pak. Nyanyi campur ludruk, campur ketoprak mboten enten Pak, yakin. Mbok golek Pak. Ning YouTube kathah Pak. karo sandalnya dibawa barang ya sandalnya dibawa barang mau jaran kurang kawin ya ngono. Kaya ngerti kerja. Lah jaran kurang kawin ngene iki. Deker. Payah. Emang nek kurang kawin kok yo ngono kuwi. Jarane arep pengen kawin iki ngono kuwi. Deker. Jaran wedok Kowe ya mau. ngono kuwi. Sangkas balenono. Nek jaran lanang beda meneh. Lah piye? Bisa ta? Lah beda ya beda meneh Mas. Iya, koyo jarane kidang. Iya kan ngene Kowe kidang. iso apa ora? Gak iso. Coba jajal. Aku ora kurang kawin kok. Ayo. Ora. Ora. Tarik. Ya enak orang ngajak jaranan ya ngono. Pak Lubar. Matur nuwun ya Pak nggih. Ongkek. Gak ono jaran ongkek-ongker iki gak ono Mas. Nek kan salibir ki yo ngono kuwi. Ongkek, uter. Ongkek rokok. Sampan lho Pak Lubar. Iya. Penyanyi kayak duit. MC ora, sandalnya nganti dibuat barang. Padahal rokok iku tompo lho Pak. Sandale nanti Mas. Sandale. Alah, Mbok di miskol. sandal bekas saya kuwi akeh. Gak apa-apa Mas kene lho, tak Cek duwe sing eman-eman. anyar Iki aku. sandal kulit lho. Lek ku tuku ki adoh-adoh kok magetan kok ya. Ya Allah Mas iki lho. Yo kene Mas kene. Asik. Spesial buat Pak Wati. Gunung lawu
suwun terima kasih. Terima kasih Mbak Boge. Kowe kono, kowe kono. Monggo keluarga besar paguyuban Piai Patung. Pak Samiran, absen sih Pak, setunggal-setunggal Pak. Lah, ora gampang wong bojoan untuk bisa
Pak, Mengkono. kene durung, Pak. Durung, Pak. Kono wis. Ayo Mas. Kene durung. Ora gampang wong bebojoan. Aku tuh bisa oleh Yen mengkono mbok